Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi, la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Iki neruske babagan nerangke belajar sifat tawadhu'e para wali-waline Allah, ring ngekang nafsu, ring ngajar nafsune, ring menempa dirinya sekira dadi kawula sing kamil, sing temenanan disawang bendarane, disawang Allah. Nggih menika wa fi kitabi Awariful Ma'arif, lan iku ing dalem kitab Awariful Ma'arif diceritakan wa alam becik ngerti sira, becik paham sira, becik angen-angen sira, annal abda satemene kawula iku layablu iku ora bakal tumeka sapa abet hakikat tawadhu ing hakikat tawadhu illa inda limaane nuril musyahadati, kejaba ing dalem nalikane ana jumlarate nuril musyahadah. Nur musyahadah, musyahadah iku nyekseni fi qalbi ing dalem atine abet, fi qalbi ing dalem atine abet. Dingendikane ngoten. Jadi seseorang itu gak bisa dikategorikan sampai dalam makom tawadhu, hakikat tawadhu, sampai dia di dalam hatinya itu ana nuril musyahadah, jumlarate nur musyahadah. Musyahadah makom musyahadah fi qalbi, dalam hati. Musyahadah nyekseni, jenis seksi biasanya kudu sing disekseni, sampean nyekseni mantenan waman. Lah selaku seksi kudu roh sing disekseni. Apa ono dadi seksi ra roh sing disekseni? Lucu to ya. Makom musyahadah iku makom penyaksian. Nyekseni fi qalbi, dadi mreng nyekseni nganggo hati. Ini kawit awal belajar tasawuf niku intine napa? Bersihne hati. Bersih hati, bening nang hati, ben atine iku iso musyahadah, iso nyekseni. Lah sing disekseni ya apa? Ya kuwi bendarane awak dhewe, ya kuwi Allah. Reng nyekseni nganggo hati, nek kanggo mripat iki pitu malih mangke. Sebagian keterangan nek nganggo mrikat biasane niku mangke teng swarga. Nek teng donya niki biasane nganggo ati. Nganggo mripat mboten kiyat. Sebagian keterangan ngoten. Di mana kipe Syekh Imam Ghazali, kok Imam Ghazali Syamsul Qadir Jalani nggih diterangke biasane ngoten kuwi. Dadi ana wong ngaku-ngaku mirsani zate Allah. Ring ngaku, ring mirsani ngaku-ngaku nganggo basirahe mripat. Dadi nganggo mripate. Ulama-ulama pada zaman kuwi go bingung. Terus dimusyawarahno karo Imam Ghazali karo Syamsul Qadir. Teng manakib masyhur to niku. Di manakib Imam Syamsul Qadir ana wong lanang ngaku-ngaku nyawang Allah nganggo mripate. Bareng disuwano Syamsul Qadir dibentak karo Syamsul Qadir, wong diseneni. Seneni aja nduk balen-baleni nang omongan kaya kuwi mau. Ya sing bentak iki ngelmune luwih cara ngono luwih sepuh ya ora wani bantah ya. Terus padha ulama-ulama padha tanglet ya di dalam manakib tadi padha takok niku leres napa kelentu jenengan.
dijawab Syekh Abdul Qadir bahwa dia melihat Allah orang nganggo mata basirah, maksudnya mata zahir, tapi dengan mata basirah yaitu mata hati. Jadi sampean pengen duwe makom musyahadah, duwe ora duwe makom musyahadah, maksudnya belajar cara ngadang ya kuwi carane beningno ati dari awal belajar masalah usul beningno ati wong. Jadi dadi seksi musyahadah makom musyahadah. Awak dhewe layak belugu hakikat tawadhu, dadi ora sampai, maksudnya ora sampai berarti yo ora tutup. Jenenge ora tutup berarti ora sukses. Ora tutup kok. Ora diarani tekan makom hakikat tawadhu kecuali di dalam hatimu itu ada nurul musyahadah. Nur musyahadah berarti tahu mirsani yang disekseni tadi ya Allah. Berarti tahu ma'rifat. Dan wis tahu ma'rifat fa inda dalika mongko ing dalam sak temene mengkono lima ani nurul musyahadah tadubu wajur an nafsu apa nafsu wafi dubani halan iku ing dalem majure nafsu sifauha utawi padange utawa beninge ati mau. Dene wis nafsune dihajar terus wis nafsune ajur kalah terus ngono. Mesti ajur kalah. Iki mulai lagi nduduhno padange ati. Min gosil kibri saking gawure sifat gumedhe wala ujibilan bangga diri. Wala ujibilan bangga diri. Wis iso ngono kuwi, wis menduduki wis ana nure sing jumlaran doa ati mau iki nafsune engko tunduk lagi. Dadi wong tawadhu temenanan, tawadhu ring ngene Gusti Allah iku temenanan. Awak dhewe asline ora tawadhu. Terus dia ngenangan. Dan nyatane perintah Gusti Allah iki awak dhewe kadang nyepele. Jadi kan ora tawadhu. Nyepele. Contoh gampang ya. Sampeyan dikon nyapu ibuke sampeyan. Kulole sapone. Sampeyan ku engko abuk. Engko kangkung ndutune padha ora tawadhu. Kadang malah ditinggal ora dilakoni. Sampeyan kadang dikon awak dhewe kadang dikon salat, dikon dianjurkan sesuatu karo Gusti Allah kadang ora dilakoni. Kudune awak dhewe iku sifat tawadhu iku ora ono. Ya kuwi mau sebabe durung ana nure cemlarat ndone atine awak dhewe durung tau musyahadah. Durung tahu ngicipi makom musyahadah mau. Kadang ulama-ulama biyen niku ijane apa tirakat. Tirakate cara ben nepsune kuwi tunduk. Di nepsune tunduk contone kaya Mbah Ahmad Mutomakin wis. Kathah lah contone kaya Mbah Makrosali, Mbah Makrosali kok supe ulah sing niku lho senengane asline iku tahu tempe tapi perkara sing disenengi tahu tempe piyambake mboten kersa dahar tahu tempe dadi disiriki di perkara sing disenengi iku malah disiriki. Nah, sik pirang-pirang tahun. Iku cara mukhalafatul nafsi. Dadi dene nulayani nafsune. Ngajar nafsune sareng. Dadi didik nafsune menempa nafsune dene dhewe. Dadi ditempa. Ben cara nafsune iku cara kalah utawa tunduk. Nah, iki mau kan ngasih ajur to. Kalah temenanan. Nek cara usahane para
wong alim-alim kadang yo ngono kuwi mau, ana sing poso pirang-pirang taun, ana sing nyiriki pakanan, ana sing nyiriki moto barang ngono, ana sing ngrawat apa go poso ngrawat gak mangan sesuatu sing sangkut beras. Intine iki mau dadi ana wong tirakat model-model ngene aja terus ditafsir aneh-aneh, wah pengen jeduk, pengen ngene-ngene. Sapa reti niate kuwi ngajar nepsune mau sekira diniati krana mangawula ring Gusti Allah. Adung-adung untuk makom musyahadah ben kepanjingan utawa ben tumeka ning gone makom tawadhu. Hakikate tawadhu. Lah hakikate tawadhu iku cara diangen-angen awak dhewe sangat penting. Mergo walikane iku gumedhe. Wong nek ora tawadhu berarti gumedhe. Lha nek sampai ada setitik saja rasa takabur di dalam hati kita, ra mlebu swarga lho cara. Gak mlebu swarga lho cara keterangan hadis ya. Perlu diangen-angen. Hal-hal seperti itu perlu diangen-angen. Jadi mungkin ana wong tirakat itu kaya Mbah sapa Mbah Nawawi Banten mboten kersa mangan, mboten kersa dahar iwak barang niku. Kuwi termasuk mungkin wong-wong alim ngoten niku niate ngeten-ngeten iki wau. Sing disenengi ku disirihi, beda karo awak dhewe. Sing disenengi malah dituruti. Dadi nafsune ku manjane gagal. Nafsune manjane gagal. Karep ngene turuti, karep ngene dituruti. Dadi nafsune manja. Nek dikon diajak ibadah, awak ya abote gagal. Banget abote. Dijak ngaji sediluk ngantuk. Kuwi ndudono sing menang nafsune awak dhewe. Wadah lah ceritane ulama-ulama sing menempa nafsune utawa ngajar nafsune. Sebagian cerita nggih wonten sing anggere bengi wiridan, ana wiridan tiap malam. Lah ulama kuwi ana sing senengane ku apa? Daging wedhus ya, tapi disiriki wedhus. Dadi senengane asline ku cara wong jangan wedhus utawa sate lah. Apa karo senengane daging wedhus jangan wedhus mau piyambake iku mboten kersa mam. Jangan wedhus ngasek pirang-pirang taun, ngasek 40 taun dilakoni. Menghindari apa sing disenengi mau. Lah suatu ketika piyambake iku wiridan bengi-bengi ngantuk. Pas wiridan iku ngantuk siyer ngoten terus dipeni karo Nabi Khidir. Dipeni Nabi Khidir. Lalu jero ngipi mau lho. Wong lanang mau sing wiridan ngantuk didulang duduh daging mau duduh wedhus mau. Gule ngono. Bareng di dulang ngono nglilir piyambake. Nglilir sadar bareng sadar iku nduk cangkeme ngeten iki nduk ngene isih ana bekas duduh wedhus. Piyambake iku nangisnya ora perkara seneng mboten. Awak dhewe kan ditemoni Nabi wis wonge gagal. Wis krasa wis wong apik mungkin. Ya iki ulama apa wong lanang iki malah nangis. Nangis ya apa? Cara ngibadahe kurang temenanan isih ana rasa pengine ring gone duduh mau. Masek dituruti ya. Di sana kekaren bagiyatun nafsi, kekarene seneng apa jenenge seneng duduh wedhus to gule mau.
Dadi bagiyatun nafsi iku perlu diresi tenan kaya sing keterangan sing dipik. Kekaren-kekaren cara wong kelambi apa resik tapi kurang resik utawa lantai pemane dibal resik tapi kurang diresi temenanan. Lah kuwi isih ana bagiyatun nafsi. Dadi isih ana labet seneng nduk atine iku seneng, isih seneng daging wedhus asih ngono. Pirang tahun 40 tahun kuat awake dhewe. Iku gambaran saja. Dadi beliau zaman-zaman biyen uga temenanan. Awak dhewe ora ana apa-apane. Kadang kok sombonge gagal. Wong saniki akeh wong pinter. Tapi ngamalnone niku jarang. Akeh wong pinter. Saiki sing dimulakne ku wong pinter ora wong ahli ngamal boten. Wong ahli ngamal biasanya didelok gampang asine. Gampangnya bukan sederhana biasanya wong ahli ngamal biasanya wong sederhana. Pinter-pinter saiki gunane kepinterane kanggo nuruti nafsu. Dina mau wa fidu babiya sifahu min aksil kibri min gustil kibri wal musbi fatali nu mongko lemes sapa nafsu. Fatali nu mongko lemes sapa nafsu watang topi ulang boy ngecap lil khalqi lil hakim maring Allah kang hak walil khalqi lan maring makhluk. Dadi wis jumlarat doatine wong mau nuril musyahadah nur musyahadah tau nyekseni iki lho wajur nafsune tunduk tawaduke temenanan ring gone Gusti Allah yo iya ring gone makhluk yo iya ring gone makhluk ya padha wae tawadu. Dadi jobo jero ring gone Allah itu mapamane dhewean ibadah tetep sregep upamane disawang wong ya wis padha wae sregepe. Ora ngaruh pemane rapati preken tetep dadi wong sing jejeg terus. Bimahwi asariha sebab leburi pira-pira labete nafsu wa sukuni wa jihalan sirepe utawa sirepe lah utawa antenge surupe mulat-mulate nafsu wa goliyani halan umupe nafsu. Dadi nek wis kepanjingan utawa wis ana nur musyahadah di dalam hati nafsune iku lerem dhewe. Cara sing biasane seneng ngene seneng ngono iki engko lerem dhewe gak pati senengane nafsu. Cara umume wong seneng barang-barang mewah pemane umume lah. Nek wis entuk nur musyahadah niki wis manjing di dalam hati ora pati seneng bongso-bongso kuwi. Kurane akeh wali-waline Gusti Allah kadang manggone nduk gunung-gunung mergo ora pati seneng wis. Malah kadang kaya Sunan Muria, kaya Mbah Belu lan liyane rata-rata gunung-gunung, Basan Mangkli bareng. Lan liyane banyak contoh. Kundiwi seneng karo sing disenengi. Ya kuwi Allah. Begitu dia ngenangan dhewe. Sinau bareng-bareng. Sing kuat dilakoni, sing ora kuat ya ditungani. La yahrujuka minal wasfi illa syuhudil wasfi. La yahrujuka iki terus anil wasfi illa syuhudil wasfi. Begitu saja. Al-Fatihah.